Hei Mbak Farida, mari tekan di. Iki lho Mbak, aku mari nyusul arek-arek Sekolah. iya. Aku ki kuwegel aku ngrasakno Mbak Yusuf. Lapo? Lah ya apa anake lu dititipno aku terus. Iya lek kecuali 1 kali 2 kali gak apa-apa iki lho bendino Mbak nek dititipno ning aku terus. Ngono ki teguren po waran nek gak iso barengi Mbak, gak wani ta. Aduh Mbak, bukan gak wani ya sungkan cuma harusnya kan koyo Mbak Is kan ya iso ngerti dhewe sih. Ngono lho Mbak, aku dhewe ya nyusul anakku gorong nyusuli anake dekne. Ya tapi lek sampean meneng ae gak kok tegur kan boleh jaga no. Ya iya tapi ya apa cara negure ayo sampe dadi aku gak sungkan nah. Iya sih. Kok jarene kok sawangane tanggane gak kelem barengi, tapi kan yo gak bendino Mbak lek barengi. Ya tapi lek koyo ngono ku wis keterlaluan Mbak, lek aku dadi sampean tak tegur ae gak apa-apa Mbak, sepurane gak iso ngono ae wis daripada resiko bendino kon barengi. Apa ngene ae, meneh anake sampean preikno sekolah cek kuwapok. Gak ono sing barengi. Ngono ta? Iyalah, lek gak ngono kok lek sampean ketemuan anake sampean sekolah lek kon barengi. Oh alah iya yo. Iya wis. Ya wis ngono ae meneh anakku tak bolosno sedina yo. Iya gak apa-apa.